merasa dikerjain enggak? Cukup. Pitu-pitu. Pitu. Pitu karo Zaki. 6. Pitu kancaku. Iya, pitu bener. Pitu. Ya bocah cilik iki karo ora usah. Hah? Ora diitung, kan anggone. Anggone tinggi. Itu berarti, Pak. Lah sampean lebur ra? Kok ora sido? Pak kalau ganggarep. Oh ning bose ari, aku duwene iki. Sing putihan. Monggo. Putihan gelem. Nah iki kesuwen. Nah iya iki monggo. Berari. Lah kuter ning apa? Cek mumet po, kok kuter. Bojone sampean duwe tiket dhewe. Lah bukan. Lah ndi apene? Oh, ndi? Delok-delok apene. Oh iya bentar. Ciri khas iki iki full. Ciri khas iki. Nah iki ora ciri khas. Berdua. Cekeli cekeli cekeli. Ayo. Dewe dewe. Saki. 1 2 3. Orang guyu kok. Ayo. Ini ya. 1 2 3. Nah, wes kirim-kirim. Lah kok fotone langsung ngirim WA berarti? Iya. Iya fotone. Oh iya apa? Ke kompres otomatis. Tiket terusane wis ora berlat. Apa? Tiket terusane. Terakhir wingi. Wingi wingi mulane aku tak kon wingi. Wah, entuk minuman ya. Tak kok ke. Nek angel. Loro tak kok ke loro. Tak ayo. Buka-buka apa? Nah, ini. Apa? USB-nya apa? Bisa ora? Ya, lah sampean lebur ora? Lanco? Kami akan datang ke
Bojomu ngilang dhewe acik. Duh. Nek una kita geleman. Nao meneng geleman. Nah iki sih jalur masuk iki lho gedine po. Nah, ketemu toh. Golek jenengan. Allah. Ilang wedi kelang. Dikata jane cek lagi. Ya foto kuno HP. Di HP ne. Ini bujuk mana? Nek ae. Mak. Di foto kuno, foto kene. Kene, Mang. Kene. Foto ya. Kurang mentengah. Nah. Ngatek api ngatek ri kowe rapi ngatek nah
mundur mana? Mundur mana? Saya pengen ketok apa? Kenapa? Hah? Entah toilet sih. Aku jemput.